Kaki bawor. Pameran kuliner Banyumas. Wayah bareng asar. Bau nasiran karo kepayang dingin. Pada jagongan nang teras umai kaki bawor. Kayu tepuk metu sekang jereng umah karong gawa baki isi telung gelas wedang kopi lan sepiring gorengan terus nawa kena mangga kang bau ye dicipi jere panganan anyar kang Jepang rasane jian karong ilang-ilang panganan sing dijiot baune takon dening ana panganan kaya kiye kaya ngembek krungu apa jenenge sih yuk kaki bawor bagian mangsuli kiye tahu tu panganan ngene nyong tembean Bali dalam festival kuliner Banyumas nang Kor Satria ujari bakule jenenge gorengan takoyaki sekang Jepang dan rasane enak pisan kejaba takoyaki ana maning coto Makassar sempol ayam juragan es goyang jadul sarang heyo masato gelato ocaki Indonesia asinan judes Taiwan street chicken kondok drakor ceonsa Korean kitchen dimsum Faruk kebuli dan liane. Nyong ora apal kabehan. Ketone ta rame. Wong jare pesertane luwih sakang 100. Bekayu tebok melu ngecuprus. Dene jenenge panganan aneh-aneh ya. Ketone sing dipamerna udu panganan khas Banyumas. Kayak mendoan, soto Sokaraja, ondol, ciwel, gembus, dage ya. Kebayang dikin ngomong semune madan maitu. Bau nasiran lirik maning kebayang dikin karo ngomong. Maksudnya ora kaya kue kang bayan. Dijenenge festival kuliner Banyumas merga panggonane nang kene. Utukoh turunnya dia kena pangan khas Banyumas tok liane ya anak nang Purwokerto animo masyarakat meng panganan gede loh urusan duit kaya ngora eman-eman go jajan dan deleng kae nang ngarep gor pating klecek warung jajanan nyatane payu kabeh. Festival Banyumas ki paling sukses loh. Sedina ngosi 12.000 pengunjung. Ujare Mekayu Tebo. Bisa ngerti sih. Gampang lah. Ora lombo. Bisa dihitung sekang jumlah tiket sing payu. Kaki bawor nyilasna.